Sik ngenteni resepe tahu walik crispy. Nah, iki saiki tak jedaki, pokoke iki tak bongkar kabeh ben cacah do ngerti ra ono sing tak tutup-tutupi. Nah, pokoke engko dipraktekke ndek omah lho cah, terus mbok komen dengan aku kene iki rasane kepiye-kepiyene. Nah, iki aku wong loro, pokoke kerja sama iki. Tak ken maliki tahune ngene iki bar mau dipotong-potong terus tak waliki ngene aku nyiapke bumbu-bumbune. Pokoke seasone tetep aku. Soal rasa kan ra iso dicolong lho cah, pokoke lek aku ora. Nah, iki barno wis mari kabeh, pokoke tak siapne kabeh dek tak kon rewang-rewangi aku bene engko gampang gaweane. Lek engko saya anak sik bingung iki apa wae engko ndek komen-komenane tak jawab kabeh ndek kono kuwi. Nah iki wis gampang kabeh, iki wis mari kabeh barne iki wis karek ngudek-udek tok cah iki nek bocile barang iki wis teko jare patrah rasan-rasan bagian mangan-mangan pokoke hadir ngono. Nah terus kita lebok-lebokke ndek tahu-tahu sik wis diwalik-walik mau kae barno dakake piring wis bar ngono langsung digoreng tok. Alah iki mek goreng iki rada suwi soalnya iki nggo geni cilik lho cah, lek nggo geni cilik peh asli langsung kobong pokoke genine sing cilik gek anu langsung sing suwi. Iki caca wis kumpul jare muni selak ngelih kok ora mateng-mateng ket mau. Gek iki lek ngenteni wis ket mau lho cah, iki personil tambah siji meneh. Bareng lek iki bagian rasan-rasan ngono langsung moro serobot. Pokoke iki tak kon ngentekke lek sampe gak tak entekke ya sesuk pokoke gak tak gawe ini neh. Pokoke sampe entek sampe resi ngono. Gek iki tenan rasane enak crispy tenan lho cah, iki aku rasane ngene iki pokoke panas-panas wae iki tetep do tamtem beda ambek aku ngene iki aku wis sampe wedek-wedek. Nah iki ya nek personil sijine iki teko malih tekone keri terus mek uman loro. Lah iki jare ya enak lho iki jare cocok iki lek didol apa dadi bakul ngono malih wah sip tenan sampe lencah sampe entek lho iki remuk-remukane areng ra turah. Pokoke iki masih sik request engko ndang gawe dek omah.